dalam imanku, jangan alahkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku. Cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, Indonesia negeriku. Engkau panji martabatku, siapa datang mengancammu karena binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu karena binasa di bawah durimu. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, bubul waton minal iman, walatakul minal irman. Inadu alal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, bubul waton minal irman, walatakul minal irman. Inadu alal waton. Indonesia bilade anta uwanul waqoma kullu mayyatika yauma tomihai ya qaimama kullu mayyatika yauma tomihai ya qaimama. Pusaka hati wahai tanah airku, diraku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku. Cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, Indonesia bilade. Engkau panji martabatku, siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu karena binasa di bawah durimu. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, bubul waton minal irman, walatakul minal iman. Inadu lal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton, bubul waton minal irman, walatakul minal irman. Inadu alal waton. Indonesia bilade anta uwamul waqoma kullu mayyatika yauma tomihai ya qaimama kullu mayyatika yauma tomihai ya qaimama. Pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, hati wahai tanah airku. Cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah bangsaku, Indonesia negeriku. Engkau panji martabatku, siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Sing bedhe susuk iki kepunjulan. Semua siap gerak, lancang kanan, gerak, tegak, gerak. Pancar muda iki kumpulan tahun 06 adege. Songo wis dirasmeke pancar muda jenenge. Sing tak suwun adeng selawase, aja pisan kisitake. Pancar muda iki jenenge kutune pertahanake. Pancar muda iki kumpulan tahun 06 adege.
pancar muda jenenge sing tak suwun ageng slawase aja pisan kesenake pancar muda iki jenenge kudu dipertahanake pancar muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta tuhu Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam wajibane derek dadi perintahe pancar muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta tuhu Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam wajibane derek dadi perintahe. Semua siap gerak, ada pendapat gerak. Bocah cilik-cilik lungguh lare-lare minta baca aku iso nulis maca iya wase salat iya wis turu padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane rese lungguh lare-lare minta baca aku iso nulis maca iya wase salat iya wis turu padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandangane rese lungguh lare-lare minta baca aku iso nulis maca iya wase salat iya wis turu padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku lungguh lare-lare minta baca aku iso nulis maca iya wase salat iya wis turu padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku atur sugeng dumateng kang sama mireng pancar muda rupane ireng pancar muda pancar rupa abang ireng pancar muda akeh wong seneng atur sugeng dumateng kang sama mireng pancar muda rupane abang ireng pancar muda pancar rupa abang ireng pancar muda akeh atur suka dumateng kang sama mreksa amreksane kesenian pancar muda para mreksa ampun ngantos samya kandha para mreksa ingkang prasaja atur suka dumateng kang sama mreksa amreksane kesenian pancar muda para mreksa ampun ngantos samya kandha para mreksa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mreksa ampun ngantos samya kandha para mreksa ingkang prasaja najan Allah tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mreksa ampun ngantos samya kandha para mreksa ingkang prasaja
sojo. Semua ada buka rak. Ayo pro wanita do tandur lari ake tentu bisa malar ing rapatan. Ayo ibu tani lematut bekelukan supaya tanduri bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amrih bisa hasil tapi FBBD terang terus terang majulah berjuang usirlah musuhmu penindas bangsamu itulah musuh kita negara kita usirlah musuhmu penindas bangsamu dasar Pancasila rakyatnya bersatu negara sentosa menuju bahagia. Ayo pro wanita do tandur lari anak kita kudu bisa malar ing perapatan. Ayo ibu tani lematut bekelukan supaya tanduri bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amrih bisa hasilna tapi SDPD terang terus terang majulah berjuang usirlah musuhmu penindas bangsamu itulah musuh kita. Hai negara kita usirlah musuhmu penindas bangsamu dasar Pancasila rakyatnya bersatu negara sentosa menuju bahagia. Ayo pro wanita do tandur lari anak kudu bisa malar ing perapatan. Ayo ibu tani lematut bekelukan supaya tanduri bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amrih bisa hasilna tapi SDPD terang terus terang majulah berjuang usirlah musuhmu penindas bangsamu itulah musuh kita. Hai negara kita usirlah musuhmu penindas bangsamu dasar Pancasila rakyatnya bersatu negara sentosa menuju bahagia. Ayo pro wanita do tandur lari anak kita kudu bisa malar ing perapatan. Ayo ibu tani lematut bekelukan supaya tanduri bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amrih bisa hasilna tapi FBBD terang terus terang majulah berjuang usirlah musuhmu penindas bangsamu itulah musuh kita. Hai negara kita usirlah musuhmu penindas bangsamu dasar Pancasila rakyatnya bersatu negara sentosa menuju bahagia. Semua siap gerak, letakkan alat. Gerak. Ayo simbah simbah, dole dole bakal nopo susah, besok neng akhirat bakal diadili. Ayo simbah-simbah menulis dong ibadah umure ra tambah ojo kakean bola. Lamun ra ibadah bakal nampa susah besok neng akhirat bakal nampa susah. Ayo kakang-kakang nulis do sembayang demi wis rojang munda ora karuang. Lamun ra sembayang bakal gawe rangan besok neng akhirat laku-laku jegur jurang. Ayo kakang-kakang nulis do sembayang jamane wis gojang munda ora karuang. Lamun ra sembayang bakal gawe rangan besok neng akhirat laku-laku jegur jurang. Ayo siwa-siwa aja padha ngondo jamane wis tuwa mundhak kakeyan dosa. Lamun isih ngondo bakal sengsara besok neng akhirat laku-laku jegur neraka. Ayo siwa-siwa aja padha ngondo jamane wis tuwa mundhak kakeyan dosa. Lamun isih ngondo bakal sengsara besok neng akhirat laku-laku jegur neraka. Ayo ibu-ibu aja seneng nesu awakmu ndak kururu lamu ora ayu. Lamun seneng nesu marake batu besok neng akhirat bakal kena bentu. Ayo ibu-ibu aja
nafsu awakmu ndak guru rupamu ora ayu lamun seneng nasu marakake patu besok nek akhirat bakal nampa bentu. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali tansah wira-wiri iku lek senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali tansah wira-wiri golek senenge ati. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake wong desa saben dina lunga kerja aja dokter solo muda awake loro. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Anake wong desa saben dina lunga kerja aja dokter solo muda awake loro. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Anake wong Jawa lunga nonton pancar muda aja main moto muda kekae. Anake wong Jawa lunga nonton pancar muda. Anake wong Jawa lunga nonton pancar muda aja main moto muda ora prayoga. Anake wong Jawa lunga nonton pancar muda. Pak Mustafi ajar nembak jo kenake kutuku sing dingkung gawe lancar-lancar wis dadine. Pancar muda padha pintere. Pak Mustafi ajar nembak jo kenake kutuku sing dingkung gawe lancar-lancar wis dadine. Pancar muda padha pintere. Semua ambil alat. Right? Ayo para kanca pancar muda rupane abang ireng najan rupa abang ireng pancar muda ake wong seneng. Ayo para kanca pancar muda rupane abang ireng najan rupa abang ireng pancar muda ake wong seneng. Ayo para kanca pancar muda bebarengan sebab waktu iki pancar muda lagi pelajaran. Ayo para kanca pancar muda bebarengan sebab waktu iki pancar muda lagi pelajaran. Ayo para kanca pancar muda wis mangsane sebab waktu iki pancar muda lagi kesedihan. Ayo para kanca pancar muda wis mangsane sebab waktu iki pancar muda lagi kesedihan. Bondo bisa ante jalaran di anggotaron, ilmu bisa tambah jalaran diuji terus. Bondo bisa ante jalaran di anggotaron, ilmu bisa tambah jalaran diuji terus. Ayo kiat kawan-kawan semua mengejar rukun perintah agama. Agama Islam suci dan mulia. Rukun Islam itulah ada 5. Yang pertama itu membaca syahadat.
yang kedua itu mendirikan sholat, yang ketiga ialah membayar zakat, berpuasa itu rukun yang keempat, rukun yang kelima jangan sampai lupa tunaikan segala dengan berpuasa. Marilah bersama ke tanah sucinya dengan menjalankan ibadah hajinya. Kalau bapak ibu saudara saudari menepati rukun Islam 5 kali, selamat di dunia wal akhirat nanti. Amin amin ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Ayo giat kawan-kawan semua mengejar rukun perintah agama, agama Islam suci dan mulia. Rukun Islam itulah ada 5. Yang pertama ia membaca syahadat, yang kedua itu mendirikan sholat, yang ketiga ialah membayar zakat, berpuasa itu rukun yang keempat, rukun yang kelima jangan sampai lupa tunaikan segala dengan berpuasa. Marilah bersama ke tanah sucinya dengan menjalankan ibadah hajinya. Kalau bapak ibu saudara saudari menepati rukun Islam 5 kali, selamat di dunia wal akhirat nanti. Amin amin ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Ayo giat kawan-kawan semua mengejar rukun perintah agama, agama Islam suci dan mulia. Rukun Islam itulah ada 5. Yang pertama ia membaca syahadat, yang kedua itu mendirikan sholat, yang ketiga ialah membayar zakat, berpuasa itu rukun yang keempat, rukun yang kelima jangan sampai lupa tunaikan segala dengan berpuasa. Marilah bersama ke tanah sucinya dengan menjalankan ibadah hajinya. Kalau bapak ibu saudara saudari menepati rukun Islam 5 kali, selamat di dunia wal akhirat nanti. Amin amin ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Semua hadap-hadapan. Baik. Putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji, kesuwan Pak Kiai ngoji ilmu Gusti. Putra santri putra utama, monggo para sepuh manika jaman wis tuwa, mula para sepuh ngoji ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula, putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji, sowan Pak Kiai ngoji ilmu Gusti. Putra santri putra utama, monggo para sepuh manika jaman wis tuwa, mila para sepuh ngoji ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula, putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji, sowan Pak Kiai ngoji ilmu Gusti. Putra santri putra utama, monggo para sepuh manika jaman wis tuwa, mila para sepuh ngoji ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula, putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji, sowan Pak Kiai ngoji ilmu Gusti. Putra santri putra utama, monggo para sepuh manika jaman wis tuwa, mila para sepuh ngoji ilmu agama. Para sepuh pepundhen kawula.
Negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke taun siji songo papat punjul 15 Agustus iku peringatan kita rikala wiwit merdeka negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke taun siji songo papat punjul 15 Agustus iku peringatan kita rikala wiwit merdeka negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke taun siji songo papat punjul 15 Agustus iku peringatan kita rikala wiwit merdeka negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke negara Indonesia akeh pulo-pulone watese Sabang Merauke oke taun siji songo papat punjul 15 Agustus iku peringatan kita rikala wiwit merdeka. Dimohon untuk semua kru dari Pancar Mudo untuk berjaga-jaga di pinggir pentas nggih. Nggih enten asing-asing full suruk nggih. Monggo renjang-renjang kru Pancar Mudo siyaga wonten ing pinggir-pinggir arena nggih. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Sholat yang harus dikerjakan, aku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak kulupakan, karena aku takut Tuhanku. Sholat yang harus ku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak kulupakan, supaya ingat takut Tuhanku. Irian wilayah kita itu pulau penuh kekayaan, dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Irian wilayah kita itu pulau penuh kekayaan, dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Alus, ayo. Para muslimin padha bunga muji syukur ing Gusti Allah. Sasi Rajab tanggal 17 awane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo kanane nyuwun pangestu. Para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah. Sasi Rajab tanggal 17 awane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran apa kewajiban nindakake salat 50 waktu kanggo dalane nyuwun
waktu mung kari limo kanggo entenge padha manungsa salat iku bakal ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran apa kewajiban sekon wektu kanggo dalane nyuwun pangestu sekon wektu mung kari limo kanggo entenge para manungsa salat iku bakal ingkang mulya ora abot lan ora rekoso Salatu wa salamu ala to'a rasulillah Salatu wa salamu ala yasin nabi billah Tawasal nabi bismillah wa bil adi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil fadri ya Allah Salatu wa salamu ala to'a rasulillah Salatu wa salamu ala yasin habibillah Tawasal nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badari ya Allah Kena main komedi dengan sambur dan atraksi bukan sihir tapi komedi kira-kirati kira main komedi dengan sambur dan atraksi bukan sihir tapi komedi alangkah pancarmu domain atraksi alangkah pancarmu domain atraksi ngati-hati aku dewe ora wani ngati-hati aku dewe ora wani alangkah pancarmu domain atraksi alangkah pancarmu domain atraksi ngati-hati aku dewe ora wani ngati-hati aku dewe ora wani jangan sampai diganggu asik jangan sampai diganggu asik kira-kirati berirama itu